Iki lo channel aslinya Cak Kartolo. Ojo lali. Like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulur sedaya dinten iki pengajianipun dimulai. Yo. Dereng. Lah niki ngiku napa niki kok kemrecek niku? Jaran. Jaran kok dilebokno kolam. Iwak niki. Oh, iwak, iwak napa? Iwak lentong, iwak peyek. Iwak brengkesan barang. Brengkesan sak jaluke pokoke. Eh, tak langsung dibrengkes iwak. Iwak robo. Iki kolam ta warung sing jenenge. Niki ya. Kobokan. Kobokan sampe ning kene. Bukan sembarangan iwak iki. Oh, dulur iki. Kok iso? Iwak koin. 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 Koin sing bunder. Kaya telepon ae, koin. Tapi ku lawas. Bagi dulur-dulur sing ngerti telepon koin, berarti sampean tuwek. Iya. Yo dhisik jaman koin kaya benang dicanel ciklik, jenggok ngene-ngene. Iya kadang logor. Kriminal ngono jek. Enggak arek-arek njak aku. Nggih. Niki, Pak. Sing kriminal, Pak. Kok iso aku. Kadang nyeblokno wae gak kenek. Oh nggih niku. Grup metu ku ape kira-kira. Male oleh akeh. Tahu tak kenek grup sok tutupi kecap. Sing metu tutupi kecap. Berarti arek iku ono kempyeng. Iki ndek sak M niku rum bangun. Niki ndek sak M. Kadang ndek 2M. Dadi sak ember tak telepono. Walah. 2M. Banyune 2M. Tak kudu. Tak pikir M iku miliar bak ember. Miliar opo 2000 gak duwe. Bah, niki kan menjelang Ramadan, Bah. Iki badhe tangget-tangget teng apa pengalamane selama Ramadan biyen-biyen niku. Nggih tetep lek enten sing napa pesen nggih kula layani bae pesen boto wedi terus sing iku bangun anu ta gedhu bangun makam lah iya pesen catering barang saged lah ya catering saged cuma ya aja kake segone sak lepek niki sak lepek iki lak boleh koyo sesajen dulu ya sego sak lepek dirubung tinggi apa ya. Ayo, apa gurem dudu? Sego mambu. Sego salep ae dirubung tinggi entip. Kosong iki kosong. Nek sak kepek. Suara kuntek. Ngono ayo bungok-bungokan. Makane sampe kandhani ale swara iku aja. Ale swara niku sampe golek napa niki jenenge kencur. Kencur nggih. Uyah. Uyah. Kencur sak tomblok. Nggih. Uyahe sak karung. Brodol ta, Bang. Iki sak waras apa dadi wasit. Ba niki takon menjelang Ramadan ba ya. Biasane sampe nek Ramadan niku lho. Niku lek menjelang Ramadan niku lek wong Jawa terus mari ruah. Ruah. Nggih, marang poso lek Ramadan. Nggih. Makanya pas Ramadan niku tahu tanggapan apa gak? Tetep nrimo gak sing pertama iku? Oh iya nrimo tanggapan gak Pak. Nggih, nrimo pokok gak ndek-ndek nggih kula trimo. Nggih kula dijak nggih, Pak. Lah ndek iki ngedume angel. Nggih, cuma lek bengi nggih kula trimo masih awan nggih. Lek enten lho trimo. Biasane nek rumiyin kan enten acara buka bersama ngoten niku. Nggih. Oh, apa ge sering ngadakno buka bersama? Nggih, ngadakno buka bersama Cak Ri, Cak Basman biyen nggih sokran buka bersama. Yo kene gak nggo sego, yo gak iso gak melok. Ya buka bersama nggo dhewe-dhewe mangane bareng ngono. Oh. Dadi wayahe buka tok bareng. Dadi dhisikku Cak Karto apa Kartolo CS iku ono acara buka bersama dhewe sak grup niku nggih. Nggih, sak grup. Tapi nggak dewe-dewe barangnya. Iya, dia salah paham. Jaga no anak-anak itu kau. Anak-anak itu kau tidak wakil lah. Tapi cak tomo melo ya, cak tomo. Oke, oke. Zaman cili. Cili ane pelolong, pelolong. Mentang-mentang wong ika ane cili. Oh, wong ika ane. Tapi, wonten cerita nrimo tanggapan sing
unik atau berkesan itu, Pak? Sing berkesan itu lo gabungan kali ketoprak siswa budaya nok Ponorogo. Dan itu poso, jale jam 4. Papat isu. Loh, papat sore. Lah teko mriko jam 4 isu wis buyar. Kok gak main dan kuliah. Gitu tuh mereka paling mantun maghrib di pasno suko. Oh, iya. Jadi cuma sing anu nih sahure sing angel, mulai tuh kok kalau jam rolas bengi ya. Oh. Sahure dok di warung masa no sing buka. Oh, tapi... Lalu, terus masak dhewe nduk mobil. Loh, kamu mobil masak dhewe ya? Banyu radiator iku dhewe. Banyu radiator. Banyu radiator digawe masak. Nggih, dadi anu mobile digandeng, dadi dapur diseret. Dikek rodo. Dapur iki. Iki sahur bisa. Iki sih gak dipercaya wong. Tapi terus e nanti. Tapi ini bilang mboten dipercaya ta, Pak? Si takut-takut, Jis. Tapi terus nanti diundang buka sampai gak tahu gak. Kebagian buka. Mbok sing ngiling niki kula lali. Nggih, wonten acara buka bersama. Saking seneng nggih penggemar nggih. Mumpun anu wayahe buka no foto-foto. Mriki ngombe tok waktu anu adan kan mesti ngene nggih buka. Niku. Tadi ngombe terus mari kate buka diseret foto. Kate wis seret foto. Akhirnya foto-foto tok wayahe buka panganane entek. Nggih. Kang mana? Ya ngombe tok. Nggih ngombe tok. Takjil mak apa? Kayak batal nopo niku. Nggih, batal nopo. Pesen guys, gawe dulur-dulur kabeh penggemar Takartolo lek wayahe ngundang buka bersama lek foto jo foto tok rek dibungkus nopo ta opo ngono. Disimpen dhisik lah. Ya. Mosok foto-foto akhirnya kak buka. Wong maene karo foto niku suwean foto. Suwean. Ah jam foto rong. Berarti sampean ditangkap gawe foto-foto asline. Nggih, kula jane buka ngoten kok aja. Enggak lah kok nang Taman Safari 3 kali jepretan 5.000. Tapi biyen saiki gak ono. Kan jan kuwi to jane. Lho enggak ono tanggap aja. Gak terima fotone dok sak tanggapane lho. Iki lho guys, bukti nyata bahwa kehidupan pelawak dagelan itu paling membahagiakan. Iya, bahagia. Penyanyi cerita, wah saya enggak ada tanggapan. Nangis, iya. Gelap gak ada tanggapan, guyu. Ini anjani ini kibotan bener. Niki. Tapi hatinya tetap nangis kok. Tetap nangis ya. Udah tahu betul kok jauh pulau nang rumah sakit. Keliru terus pintu lo. Di rumah sakit jiwa terus. Kepeksa tak lebor noai bah. Boleh kan. Keliru rumah sakit jiwa. Tapi rumah sakit jiwa ini mau BPJS kan? Gawe. Oh, enggak. Enggak ada BPJS, Pak. Mumpun. Oh, aman berarti lek nang rumah sakit jiwa. Ya apa iki? Ya rumah sakit jiwa jare. Ah, berarti pernah pas Ramadan niku pokoknya tetap puasa, tetap main. Nggih, mumpun niat. Masih yo nopo, masih ado, masih anu nggih tetep. Kula sakale nganu, kadang nggih tergantung nek nggone ado ngono yo. Mokel. Enggak boleh. Lah ya mangane kan contoh yang baik. Contoh yang baik enggak boleh mokel. Lah aku sih mokel sale. Tetap harus puasa tapi di hari yang lain. Emang mokel jenenge padha ambek aku. Mangane kula tau semerat niku. Kan kerupuk niku nek dia kriak-kriak. Dhewe wis gak ketara kerupuke dikum. Tapi kan mboten muni. Langsung cus. Gege sing pokoke wis mulai poso, wudune niku diperbanyak. Wudune diperbanyak pas wayahe kumu niku. Saling ngecil didik-didik. Dadi gege sing kumune mboten ping 3 ping 30. Nggih, iki contoh-contoh baik iki. Walaupun ada pekerjaan sih tetap poso. Iya. Karena sebenarnya puasa itu tidak mengharuskan kita untuk libur. Langpun nawa itu. Nah, itu. Nah, itu contoh saya, tambah pulau dan semuanya. Nah, ini kan wis ro dhewe bahwa sing penting niat, aja sampai tadi kerjaanmu penghalangi poso. Iya, terus napa, Pak? Posoan sakniki pun enten. Enten 30 dina ampunan. Apane? Poson. Tanggapane kan pian. Poso iku 30. Tak pikir wong situ gak ono.
Derek. Pas senten sing delok iki kan bae langsung digeluk wonten lho, Pak. Amin. Bae hotel-hotel pengin buka bersama. Ha. Lho yo gak apa-apa lah, pokoke ada nglarang hotel buka bersama. Buka bersama gak apa-apa, tapi gak ngundang aku. Iki lah bicara nak tawa-tawa tadi. Iya, iya. Adik kan kabeh dulur iki ge Ramadan. Tahun ini ya muka-muka kak bolong-bolong. Nggih. Nggih. Muka poso iku nggok jangkep. Jangkep. Lek nontok nggih, misale nang tengah-tengah kroso luwe gampang. Langsung nonton Jakarta Lo Channel. Guyon ben lali lek. Nah, ana cok lali like, comment and subscribe nang ngene channel iki. Share video iki nang ndi sampe nang Suriname, nang ngene Kanada, nang ngene Kutub Utara. Wes share wis pokoke nang ngene apa iki sing Kutub Utara iku? Penguin. Penguin. Eskimo. Enak lho niku nek poso gak tau ngelak deh. Atem terus niku nggih. Tapi paling Antartika yo ono. Nggih. Antartika. Kula mecahkan es teng mriku. Mecahkan es sampe teng Antartika niku. Nggih, rencanane. Rencanane. Wis kita didawakno tambah lali buka engko ngomongke poso. Wis aja lali. Komen aja rek, pengen kita bahas apa kok ada. Yo, rek pengen kini bahas apa, komen aja, yo dibahas. Tak jane wake permintaan ibu, ono sing tua kok ibu, wes wake lah pokoknya. Aneh-aneh gitu. Tapi aneh-aneh, kau mau cerita tobong, tobong itu apa? Sing permintaan sumbangan, oke. Tak asal orang mau cerita pengalaman nang oleh tobong, satu tobong nang satu tobong iki, wake kan cerita kau. Aku tahu nang tobong itu hilang pak dompet pak. Apa itu? Itu ditodong. Jadi delik. Gak lucu ya? Berusaha, berusaha. Ini tak cerita no waktu tobongan apa saya ini? Oh, becek. Kita tahan. Tahan. Kita tahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.